Kemah Besar SMA Negeri 1 Kota Mungkid ingkang kalempahan kanthi lancar wiwit dinten Selasa kapundhut manungsal nalika wengi api unggun. Ing tengah-tengah suasana semangat lan meriah, salah satunggaling peserta kemah katingal kasurupan nalika acara api unggun kalaksanan. Kedadosan punika kagetaken para peserta saha pembina amargi kahanan ingkang sekeca mendadak dados sepi lan tenang. Panitia kemah sesarengan ngundang pihak guru pamong lan tim PMR kangge maringi pitulungan. Pungkasanipun kanthi tuntunan pandonga saka para pamong siswa ingkang kasurupan saged waras lan kahanan dados tentrem kados sekawit. Pembina ngendika menawi punika dados pangeling-eling dhateng kita sedaya supados tansah eling lan waspada ing sajroning kegiatan utaminipun nalika wengi. Senadyan kadadosan punika ndadosaken geger, kemah tetep kalajengaken kanthi pengawasan langkung ketat lan swasana ingkang tentrem. Para siswa ugi dipun paringi pengarahan supados tetep adap asor rukun lan ngugemi tata krama sajroning kemah.